ditemggani kalih Pak Karang. Oh, Karang Padan, Karang Gubito. Karang Jati. Karang wae sing ngasta nyepeng kendang Pake terus sing nyinden Bu Yuyun Kang Toling wingking panjenengan terus sing bagian son Narso kaya wis Plek kena. komplit wis pokoke. Panjenengan witing tresno nek ora Yuyun. Yuyun. Tapi nggih arep dikaya ngapa wong Cakraningrat menika nggih titisanipun Sanggar Bima, Titisan pengawuran niki. termasuk nggih mantasaning para niyaga kan ya tolok ukur. Menika kan nganu kurang afdol lek Mas Joko Klenteng mboten paring dapur. Paring sesorah. Paring sesorah para salah setunggaling mriki-mriki ki mawon nggih. Monggo Pak Joko. Pak Joko monggo. Wah, nika. Monggo cak bekecot. Nek pas ngene iki ya ora sak bekecot. Mriko dalang mrika. Dalang. Nyuwun pangapunten Koko Prabu. Mlete saiki rambuté disemir. Semir matamu. Genane rambutnya. Piye? Nggih. Bareng jenengan ngendika apa? Joko Klenteng. Ning klenteng. Aku ki kelingan. Kelingan pripun, Mas? Mayangi sewengi dalange loro. Nggih. Aku karo kelanjutan. Nggih, Mas Sri Susilo. Susilo Tengkleng. Nggih, nggih. Lho sing nulis undangan gitu. Dengan dua dalang. Ki Joko Tengkleng dan Sri Susilo Klenteng. Len nulis Kualik. Kleru sing nulis. Kleru sing nulis. Lho ngono ki sing nyiarne barang MC-ne ki ya kleru. Gak isa, Mas. Ya ngono kuwi mau. Dengan dua dalang Ki Joko Tengkleng dan Sri Susilo Klenteng yo ngono kuwi. Kleru kok kompak. Iya, aduh. Apa padha karo MC nggonku berarti. Pripun? Pamundutan lagu kan kudune bojo loro karo kena goda. Nggih. Lah kok malah bojo loro kena goda iki. Kleru. Bojo loro kena goda ta kudune kan. Bojo loro kena goda. Nek ae ngono wae. Nggonmu ya nek MC kene kindal. Gak enak nggon. Oh ya wis. Nggonku mbok. Mbok enek to nyapa to? Gak enak nggon. Nek MC krawitamu krawitan laras prihatin. Laras prihatin. Iya. Nggih niki Mas, reuni. wah luar biasa penonton Ngawi, hebat Mas Joko. Ngeten iki Ngawi niku Mas. Nggih. Dithuki tontonan napa mawon. Wis sing mirsani oke, sing nanggap barang arep. Walah ndek wingi panjenengan mangertos Pripun Mas? ketoprak pepadi penontonnya akeh jandol ya. Gak Iya akeh kok. Akeh ora ngono. Entai Mas senengane. senengane ngono kuwi. Padahal aku karo kowe iki wis setia lho. Wis sumpah wong loro jaman ning Saking Kidul. isore Gapura. Gapura Wilwatek to. Rasa mau tutung. Rasa. Aku karo mondol wis to, Dik. Pokoke penak saka wong loro ya, Dik. Aku karo ngono kuwi lho. Kuwi lho. Nganu kanca-kanca Cakraningrat titip salam Mas Joko Klenteng. Nggih. Nek kepanggih kalih Gareng menika disalamke nggih. Tanggane niki. Alah, lah nek jenenge petuk bangsa ngono-ngono kuwi akeh ya, To. Nah, latah. Keh. Niku nek kanca-kanca Cakraningrat judeg nggih nyetele mung niku. Nganti do apal paketane. Sampean pun tahu mayang dagelan munggah dalang belas ora dijak omong. Dereng-dereng ngerti ya. Aku wis munggah ki Dik wilujeng dalu bocange ya ora. Lah terus Langsung sepel. ngomong Begitu munggah langsung karo kancane Assalamualaikum. Aku meneng ya. iki mesti deyer ya. Ger apa? Hah? Wong pisanan wis kripe. Ora nganggo keringet, ora nganggo apa-apa. Roro iki kripe. Kok dijujuk. Sembah nuwun, sembah nuwun. Engko ndang lakone sik Jawa lho. Oh nggih, nggih. Nembang napa-napa ngoten napa. Nembang Mas sampean. Ora ketang sak
jaketan ndase buta kan Sesideman ndase nggih, lho Purun. gak deret mengguri juwatosina. Ning nong derek Majaka napa bawa napa dipadu ya. Lah swara ra karo Sesideman karya sinten? Rekamane ngono kuwi wis. Nggih. Sesideman jarene karya jari garing karya Pak Purbo. Klentu Mas, ampun ngubah-ngubah karya seseorang. Lah iki lho rungokno sing Napa bener. melih niku dalang sepuh. Sesideman niku saeling kula kok karyane Pak Diyoko. Sampean yo ngawur iki. Ngawure nemen jan ngawur te nganggo banget Bener ke, Cak Pak Yudo? Yoko. Bener ke Cak Yudo? Nek Mas Mondol jelas sing pirsa wong lha niki sing gadah kagungan krawitan jangkep kok. Nggih. Sesideman iki karyane sapa to Mas? Karyane Wito. Ngawur. Wito bakal kok figure lho. Lho, Wito Karya Ki Haji Sukron Suwondo. Suwondo. Ki wonge sik bakul ra. wis dikukuti. Tak jak mampir warunge Wito. Oh, cocok. Niku dalang apik. Dalang kian. Oh, nggih. Nggih. Riyen tau mayang ning Ngrau. Lakone laire Antasena. Wah, gayeng ya. Gagalan iki Antasena melu perang. Rame lho. Padahal iku lakone urung lahir. Mboke lagi cek meteng. Bareng Antasena lahir, pakane arep jenengno bingung. Wah, iki ngene lahir wadon sakarepmu. Nek lahir lanang jenenge ya sakarepmu. Ya Antasena wis metu kok. Lali. Lahir Antasena melok perang. Iku dalang Nggih. wiwitane. Suarane iso khas Karang Telu Pandan. Henderek sang peket. Wah, elah. Sarwa saged tok niki nuwun sewu lho Pak Mas Sigit. Mas Sigit. Aja bawa ngomong iki. Ora ke maksud tak sarwa saged. Dadi Karang Pandan nggih saged timasan sae. Timasan saged lho njan. Timasan cobi napa pripun? Nggih, cobi. Timasan Mas. Timasan aku iso nerokne suarane Suryanto. Sianto malan. Terus tak terokne sing mati kabeh. Ya sare mati kan apik. Ya dalang gojo jeding. Ya akhirnya teko rak goleki mesti nggon nguyuh. Gondo jeding iki apa? Terah bonjrot ae. Ayo to, telu to. Pria. Ya, Cak Yuda. Priya bagus kang olah budaya. Ya oke layan. Lah ora. Ora. Wek wong ngawi aja gawe wirange wong ngawi we. Krungu kowe. Kok iso ya oke lah yang lho. Disenggaki ben ketok gayeng. Nyapa to? Sampeyan wis kenal bojone Mondol ya? Mun sore tau. Apik ngono ta. Sae. Niku nek sikatan kok tau nganggo odol. Nggih Nganggo apa, Mas? Boto dadi ngene iki. Boto di anu gerus. Kentek pirang cek kok. Terong tronton. Botoe rong rit Mas nggo sikatan. Weh lah. Cara lawas berarti ini. Cangkeme kaya apa kuwi. Ayo bagianmu iki lho. Sowan menyang kutha gedhe. Iya isa. Ya oke layan. Bisa. Kompak lho. Pencara terus kayung yon. Ayo sampe Slendang kuning kang saking wuke. Avansamu ya isih kok. Gareng ngene YouTube kae. Tak iso takok Avanza bareng gareng. Wangsulane terpiye putih? Kanca-kanca udah hafal hiburane nonton jenenge oleh gareng niku.
Wong gawe iki terusne kok blot. Siapa ki? Suara kurang premono. Mangga Mas Mandal. Ning wasis Ning wasis kemloroten Kurang ning enggak. kurang Ning enggak. ning kurang enggak. ning Kurang ning kowe arek nang kono lho bocah kok. Wong kurang cangkemmu lho nadane. sing dikereki sing wedok nek ben. Meh sing wedok dikerek. Lah. Lah wong walah ndol. nyapone. Iya ta enak apa ta? Kowe gak karo nek ben. Enak apa? Kejadian apa? Bojone mondel ya goto-goto COD skincare. Walah ya. Nek jajal ki kon siji-siji. Lah ora. Kene iki produk liya, kene produk liya. Heeh. Akhire Ya sing kene iki iso putih. Sing kene iki glodhoke abang raine kaya gendera. Abang putih. Bedakno produk kok hasilnya produk iki ngene. aja mbok campur nek krim siang ya krim siang, krim malam ya krim malam ngono malah. Duyek dadi siji. Dadi siji. Pengen roh nyatane kok. Akhire raine kaya ula welih. Makasih. Neng wasis, Yo. Ning wasis neng wasis. Ngrom. Lah iki lho iso mestine ya. angungkrung marang bendolan. Angungrum kok angungrum. Bendoro, kok bendolan piye? Bendoro nganggo blangon sing enek bendolane. Oh iya. Kaya iki ya berarti wasi iki. Ayo. Ya. Dyah sulis yo pitser ngincangake alis. Penutupe Mas Joko Klenteng. Terus tresno sesideman. Luar biasa. Nah, sekali lagi aplaus untuk Mas Joko Klenteng. Kopinya kali iki sami, Mas. Ora neng lho. Nggih, tapi Sinten? Mbak Ima lho. Oh, Imroatul. Imroatul Ima ya. Firdaus. Mayan kan. Nggih lho. Aduh. Mbak Ima. Lah ni kapan iki? Ya engko bar iki lho ni bar iki kok. Alah ya. Sing mau takoni eni. Aku wis kena dakwa e. Dak mau pripun? Apa neh? Darani sing ndelena srandal ya aku. Dene dalange iki rak njegae. Wis. Oh, iki Oh, nane. iya. Nyunatno Jagat. Jagat. Tapi rak rono. Esuk ki saenenge sinden bingung golek sandal. Dadekno siji. Nggih, cara renteng anggere delok-delok sumeti mercon mandha kaget.